Matur sembah nuwun. Wilujeng dalu Mak Cange Mbak Limbuk. Wilujeng dalu Mas Dodo. Pak Kangko panggih malih alhamdulillah pripun pawartosipun jenengan Pak? Alhamdulillah sehat. Sehat nggih. Nggih. Dalu niki luar biasa. Penonton. Nggih. Niki wau mawon kula dugi mriki mawon sudah jemput kalih Hansit utawa Linmas. Niku Linmase Trengginas Pak. Sopo? Duka jenenge wau, nek salah Salim napa Amir ngoten lho. Mas Porosi aku ngono. Antare ra kaprah. Mula ning nyuwun sewu dalu niki kula seneng sangat, Pak. Mamana kula Sebabe kok mongah. Lagek dintas ke wajan terus kondah. Lah, niki kok njawal-njawal kowe pengen ngomong karo dalange. Iya, karo Mak Cange. Nggih. Iso omong. Iso wong kok. Oh iya, wis ngomong. Heeh. Jalan niku sesepuh lho Mas, paling gak diunggah-ungguh tot wong tuwa. Nom. Nek enom ki yo diunggah-ungguh paling gak nduk bungkuk sing dingkluk nyuwun sewu. Lah ngono to. Lah kok lah tetep oke aja tinggal toto krama, udo negara toto Susilo. nggih leres ngoten niku. Wong Jawa kudu njawani. Leres kok dilarike dari wong. sampai elek di depan masyarakat sini jangan sampai jelek awake dhewe. Kok piye to kowe? Piye to kowe iki? Udo negara barang. Piye to kowe iki? Iso apa ora to kowe iki? Kowe lambemu nek rawe wae biasane. Lah nyapa? Aku ya arep omong kok hau-hau. Sopan santun unggah-ungguh kudu Lah iso. jere kon ngene. Iya to lho mlaku. Kowe iki dagelan apa maling wayang? Piye Modelmu ya sing apik sing biasa nyuwun sewu Pak Dalang. Lah madhepe rono. Nyun sewu Pak Dalang. Pak Kangko. Nggih, matur nuwun. Kula saderenge kata-kata niki kula badhe nyun keterangan. Keterangan apa? Kula mungkin nderek sinten, Pak? Mboten enten sing ngebel. Lho kok kowe rene? Lah duka niki ya. Lah kowe nyapa to nyalane aku kowe iki? Lah kok iki awake dhewe piye lho, Dok? Lho lah aku jelas nyuwun sewu sing ngebel manajemen saking Niken Salindri, Pak. Iya. Mas Dodo tanggal sekian kosong lho, kali jenengan kali Pak Kangko. Wayangan tenggene babatan mriki. Pak Suwati. Pak Suwati manten. Lho lah kok kene sing ngebel. Lho lah kowe cek malah macak mrene nyapa? Lah kancamu ngono, Dok. Lho kancaku kowe tak omongi to, Met, wis tanggal sekian nggawa pakaian karo nggawa make up, nggawa Ayo, blangkon. berarti ya tanggapan. Ora, sapa sing ngejak tanggapan? Gawakno ngono tok. Tak Iya, monggo. Ya, Mbak. tenan kowe, gak omong tenan. Ora apa-apa. Pak Suwati nyuwun sewu diseseni sedaya warga mriki, Pak. Dagelan setunggale mboten purun ngomong, mangke lek mantung mboten sadh dibayari nggih, Pak nggih. Setuju napa setuju? Cocok. Ora kebayar kok cocok to Mas iki. Loh, aku to? Iya kowe. Aja ya bayari. Lah kowe kok ngomong cocok? Oh, tak kira kono. Wong kowe kok iso. Alhamdulillah pokoke wujud syukur alhamdulillah Pak dalu niki timbalan mriki Bapak Suwati luar biasa. Kowe ngerti ta sing digawe Mas? Ngerti to? Sinten? Ahli iki mok kouru ngene. Kuru-kuru tapuk lho kowe iki. Wong piyayine Wibawa. Lho pancene yo iya no. Gagah Piteksa Bapak Suwadi. Heeh. Sapa? Pak Suwadi to? Sing ndi piyayine? Nika wau lho sing radi alit. Nggih.
Arep ngomong krempeng ya gak penak to. Lho, malah ngece. Lho kuruan iki sembodo. Sembodo Ora saya. sugih swara ning kabeh iki sunyata. Leres, tidak banyak bicara tapi banyak kerja nggih kados Bapak Suwadi ngeten iki, Mas. Ngono titik-titik ra omong-omong doang. Ngono lho, Mas. Nggih. Ya apa ora? Mbuh. Kok mbuh piye ta kowe iki kok omonganmu kok nggih nyuwun sewu wong kula nggih nembe pindah mriki, Pak. Oh, diperkenalkan dulu. Nggih. Menawa ana sing kurang tepung. Lah nggih ngoten niku. Kabinsa dalem menika dirawuhi Gusti Pangeran Haryo Benawa Putra. Oh, Ratu nggih. saking Keraton Surakarta. Panggih wilujeng dalu Gusti. Kula nek mun jagal kudu sing becik, kudu sing tata, udon karo digondheli. Nggih. Wis pokoke remen sangat Bapak Ibu ingkang tansah kinurmatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mugi sing jawab salam kula kanthi semangat, kula dongaaken mugi-mugi awet sehat, awet panjang umur, awet kuat, bojone tambah papat. Itu Sing ngopo? Ayo radio lah, wentok. Mboten sing wingking niku guyon. Mugi-mugi sedaya ingkang rawuh mriki tansah pikantuk berkah barokah Allah. Bapak Ibu nami kula Dodok, kula mijil saking tlatah Bojonegoro. Matur sembah nuwun ingkang ngemugati Bapak Suwadi. Ugi kula teng mriki mboten piyambakan, kula beto rencang kula nggih menika pesenane Pak Suwadi, beto dagelan tolak pagebluk. Niki mangke saged dibeto kalih Pak Kowe Suwadi. kita enak karo aku kok kemiren to, Nggih to, Pak? Kita enak. Kalah ganteng ngono, kita bingung. Sorry bro. Aku meneng ya kok manis, aku omong kok manis, batinmu ngono ta? Itu hanya pemikiranmu saja. Ya wong sakmene mbiyane iki lho pengen ngerti sapa. Lah Iki iki santri, radio 1 kilo ditutup, pengen ngerti komet, ngono lho. Krungu kowe. kowe iki jenenge gak sadar diri, sadar posisi. Ya apa? Piyai sak menten mbane iki sing jelas nggih pengen ngertos dapurmu kuwi. Alah lah mbok ditakokne. Oke? Takokne. Buktinya ya. Kula buktekne nggih, Pak. Buktinya. Nyuwun sewu Bapak Ibu ingkang rawuh pengen mirsani niken apa komet? Mirsan apa komet? Komet e. Wong kuwi mbok bayari 50.000-an. Apa piye kowe iki? Kuwi nek daerah kono. Nah. Daerah kono beda tak kono. Nyuwun sewu niki teng mriki sedaya pengen mirsani niken apa komet? Krungu kowe. Cithakmu krungu. Kuping. Nangis itu. Ora nangis jenenge wong golek swara kudu macak melas, aja mendolo malah ora dipilih. Ngono lho. Nyuwun sewu ingkang teng mriki Bapak Ibu nggih tulung. Sengengesan. Nyuwun sewu pengen mirsani niken apa komet? Matur nuwun. Aku Oh, gak lah. gelem ngene iki malih to. Lo Sardula. Sardula, Yo, pendekar to iki. yo pendekar. Oh iya. Nyuwun, ya iku nek kowe njang salam dhewe ngono nek jere pengen ngerti awakmu. Salam. Pengen kae iku pengen ngerti apa jenenge karo komen. Nggih, nggih. Kula dikek wektu kanggo salam to. Nggih, Pak. Asline sing ngendikan ngoten niku terus guweten ya Allah jan kon aku ngomong niken. Nggih, tak apa. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tenan. Nyun sewu Bapak Ibu mbabatan niki nek enten salam dijawab nggih. Kita saling mendoakan nggih. Niki aku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok malah padha cengengesan to nek salam iku Kri Sukri. piye Ci? Jaji. Kowe iki bahasamu kata-katamu salah mulane ibu-ibu warga Loh, mriki iki mukadimah lho. Mukadimah ya mukadimah tapi kata-katamu salah. Masa iya? Iya. Sing bener. Mulane ibu-ibu padha guyu sing bener ngene lho Mas. As-sholatu wasa isik to tak ajari sik kowe aja melu-melu sik. Ngene lho Mas. As-sholatu wasa komet. Apa to, Dok? Kamu diem dulu. Loh, aku meneng aku gur umi ngene to. Kamu udah umi-umi itu ganggu konsentrasi aku tahu.
Waduh, rupane kaya mangkok ada. Konsentrasi. Ngangkrong makok nggo ngepruk cengelmu kuwi. Nesu. Ora nesu aku. Iya ya, tak meneng. Meneng cep. Nyun sewu lho Pak nggih kula bener yen kersane mboten salah kepaham ngoten lho. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin. Ngono lho Mas. Berarti kurang ambiak. Ambiya ki pari to piye kok anbiya. Apa? Anbiya. Apa piye? Bar mangan apa kowe? Kenapa? Kok kaya LPG to, Dok? Lah aku ya bar mangan sisamu mau. Oh ya aku dhewe. Ayo kowe punjure ning nggonmu kuwi. Iya. Ayo teruske. Amma ba'du. Alah lho apa kok terus ama batu. Para bapak teng mriki, jenengan teng mriku. Duh. Yang mosok ngene tahlilan, Cluk. Nenek wong sambutan mbok menek. Aja ganggu. Dalu menika enten wayang. Aditaranipun nggih menika ngunduh mantu utawi ngunduh manten. Biasanipun lak umum menika ngunduh niku rak pelem. Ngunduh jambu. Lah niki kok ngunduh mantu. Lah terakhir Meneng. Ngunduh mantu menika ateges. Bapa ingkang ngemugati. Lah meneng kok kemeruh. Ngunduh. Artine ngunduh. Lah nggih niki kula susulke. Ngunduh menika ateges ngun saking tembung menika ngundangi tangga teparo kenalan bola-bola para kanca. Duh nika nduduhke marang para bola-bola ingkang dipun undangi niki lho anak kula pun mantu pun dados nganten. Wis meneng. Niku ngunduh mantu. Lah sinten to mantune utawa ngantene? Sapa tuh ngantene? Mbuh. Ngantene Mas Mbuh. Ale anu Mas Rema. nggih Mas Rema kali Mbak Yulia. Mas rematik Rematik iki penyakit loro, pegel-pegel. nggih putranipun Yono Tengan. Kok saya ana tengan bocah kutruk. Lah kuwi lho tulisane ana. Iki sing diundang iki Pak Yono Tengan. Walah lah iki Yono Rabuwo berarti iki. Yono. Lah kuwi undangane ning kene iki. Pak Yono undanganmu keri. Yan ki lho Yan. Ojo yan-yon rong kenal kok sok. Itu rong Nggih Pak Yono Tengani Pak. Oh iya sing diundang. Iki sing maringi sapa to ki? Lho ki mau to. Sing gadah dameli sanes Pak Yono Bapa Suhadi. Suwadi. Wau sampun diwerdekne kalih Pak Dalang Pak Nggih. Suhadi. Nggih. Ngoten kalih Bu Atik Nggih. terus liyane SPD. Menika luar biasa lho. Nggih. Pegawai sedaya mantune pegawai sing dados nganten nggih pegawai nggih Pak nggih. Luar biasa. Ki Pak, saiki. Pak Suhadi nggih kejaksaan. Lah iya. Ibuke Bu Atik. Lah ya kuwi saiki. Lah Dek saiki Biyen sejarahe nggih napa ingkang dipun ngendikaken Pak Kangko wau. sejarahe piye Wah, Pak Pak Suhadi? Suhadi adu pitik benti lho. Ya omongane aja ngawur rek kowe iki. Apa? Iki lho karo kiai kejaksaan hati-hati. Ambek sumpah wong piyayi kejaksaan tau disel ya Pak Suhadi kuwi. Ngapa? Kowe iki wong iki saking fair lho to. Aku karo Pak Suhadi ki ora kaya wong liya. Berarti wis kaya dulur dhewe. Ciri sapa? Lho. Lah jere wis ra kaya wong liya berarti dulur dhewe. Padha, mate padha-padha. Lho, Berarti kanca CS ngene. gae Lah maksudnya piye? ya padha-padha ning alam donya ngono lho. Dadi senenge. Biasane kok ngomong Pak Suhadi kalih kula niku tesik batah tesik Ora. dulur. Ora kuwi lho to Nah, undangane. nggih niki undangane. Nggih. Niki Nganten to. nganten wis jelas nang Nggih. nganten. Menika Mas Rema kalih Mbak Yulia. Yulia. Didongakne mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawadah Warahmah. warahmah. Allahumma. Amin. Amin. Pokoke pesen kula kangge temanten kekalih nyuwun sewu Pak wong kula ngeten-ngeten nggih pun nikah riyin. Iya. Paling gak nggih paring pitutur lah sithik-sithik. Ya nek pendidikan pinter mantene nek bab pengalaman sing pinter kowe Mas. Oh nggih to, lair riyen kula Oh, kok bener. usiane nggih tuwa kula. Nyuwun sewu lek pengen bina rumah tangga kersane awet langgeng niku kuncine gampang Mas wonten 3. Ingkang sepisan niku jenengan nek rumah tangga bina rumah tangga niku ampun rebutan bener ning kudu rebutan salah. Jadi titik-titik sampean ngomong salah njaluk nyepuro karo pasangane. Insyaallah sampean nek amangke rumah tanggane awet tur langgeng. Kaping kaliye kangge Mas Rema. Jenengan niku kepala rumah tangga. Jenengan kedah sembodo Mas Rema.
Dadi apa sing dijaluk kali Mbak Yulia sampean turuti. Sesuk tuku ali-ali, turuti tuku ali-ali. Sesuk tuku mobil, turuti tuku mobil. Yo, Sing- kuwi ora masuk belas. Takon wong sakmene mbiyane lho. Nyapa? Tuku ali-ali tukono, tuku mobil tukono. Lah kuwi sing duwe, lah sing ra gablek piye? Apa tuku nganggo apa? Godhong. Tutur nganten dirungon wong sakmene mbiyane kok ngawut. Ngawur piye to ngawur? Nyatane kuwi wis tak budayakno ning gone bojoku. Bojoku dingi tuku skincare 2,5 juta. Ah, kowe sing goblok. Lah nyapa? Skincare kok ngantek jutaan. Skincare. Anggon kuwi sudah 5 botol putih bojoku kok. Mas skincare ning gone apa gone kesehatan lho, Mas. Alah. Dokter lho kuwi. Wis rasa pamer dokter. Lah kowe 20.000 ki skincare ndi? Skincare Avitek kuwi wah cepet. Share ngene putih turun. Kuwi Oh, ya, ora Anoman. ora skincare. Apa? Avitek kuwi cat tembok. Sing penting rak putih. Putih tapi raine bluduk. Lah iya. Lah iya piye? Seneng nek bojomu raine bluduk. Lah nyapa tak nggo dhewe ya. Pak sa Layak man kok dewengi bojomu kok ngene tiba kene raine bluduk. kaku. Kangge Mbak Yulia, nggih to? Sing ketiga iku. Sing ketiga, Yang ketiga. kangge Mbak Yulia, sampean kudu perbanyak sing jenenge senyum sumeh kalih pasanganipun. Nah, nek Dadi misale kok Mas Rima mantuk saking merdamel niku jenengan senyum. Loh, perbanyaklah senyum. Rumah iya. tangga mesti langgeng. Nak niki masuk, Pak. Masuk. Mula bojone Mas Datuk teng jeding renek sapa-sapa ya senyum. Enek tamu ya ngene iki. Terus, ae senyum. Ya. Iki merongos e. Aja ngaku lho, Dok. Aja ngaku piye? Ora, kayak cuma mukake kemunduran ngono lho. Mukake kemunduran berarti lambene kemajon. Lho, aja ngomong ngono. Wong-wong wis mesti wah merongos kayak ngono. Lah nek niki kula bantah, Pak. Bantah piye? Mangsane wong bojo merongos kuwi gak enek faedahe utawa manfaate to piye? Ya apa? Nyatane bojoku merongos kuwi dimanfaatno karo Indomaret Oh, dikontrak? Lho dikontrak Mas 2,5 tahun. Indomaret karo Alfamart. Karya apa? Karya ayam. Bagian apa itu? Iya kuwi dikontrak terus. Dadi dikek ning ngarep lawang, Iya. ya lawange Indomaret nyuwun sewu, Ah, Pak. iya. Bojo merongos manfaate niku. Nggih. Dikei lungguhan sing apik. Iya. Anggere enek wong apa tuku teh botol, ngene bojoku wis ngene. Cetak, Walah dadi cukit. cetak. Sakno. nyata- Tutur nganten ora masuk blas. Lah kowe pituturmu kanggo nganten apa? Sementing kagem mantene muga-muga bahagia enggal-enggal pun paringi putra. Sing sepuh-sepuh ampun ganggu temanten anyar. Nah niki penak wis di kamar dhewe. Lho iya no atase nyuwun sewu. Pak Suhadi. Pak Suwadi wong mampu, Nggih, sugih kok. beda karo aku biyen nganten anyar, omah ya anyar. Lah nyapa? Ngomah ya anyar, kamarke urung eneng gedhe kene to. Iya. Urung tembok ya wis dadi siji. Ki Iya. nganten anyar malam pertama kan aku ya kan ape berbuat to wong jenenge malam pertama. Berbubat. Lho sak kamar ki lho ndelah kok nek misananku. Ya. Cah cilik kae. Ya. Kelas 4 SD. Enek Ya. mbae nganten Bae nganten yo turu kamar. Terus piye iki? Lah aku kan yo ora iso polah to, Pak. Aku wis ngantek. malam pertamamu piye? Gak apa-apa aku ora kurang akal jam 09.00 aku paling mbae turu aku. Iya no. Tak enteni. Kesel kok Aku terus tak lirik kok yo urung turu aku ngono. Mbahmu kuwi Aku wis dolanan HP neh jam 10:30 iki aku eling. mesti turu. Urung. Yo urung turu. Kok iso urung turu Lah ya aku yo gumun piye ta aku wis gak betah aku ngono. Yo to wong anten Jam anyar panas-panas. setengah siji wis ki jelas turu. Mbahmu mesti turu. Iya, HP tak selene aku ngene. Lah kok jek melek. Kok mbahmu kok betah melek? Lah ya umur 75 lho ki padahal. Oh, 75. Lah kok Mbah kok dereng sare? Ora kono lho. Aku pengen ngerti polamu. Oh, Mbah kurang ajar ngono. Mbok yo aku kayak kesempatan. Ya apik mbae kan lak suwe ra disetrum to. Muga-muga enggal gadah putra nek saged sing kathah niku penting. Minimal 3. Nggih Mas Kanten nek rungokno iki. Mas. Tenanan iki. Kowe iki lho apa? Kowe kok galak-galak wong sing nanggapi ngantene kok kowe galak. Nganten wong tuwek aku kok. Oh ngono. Iya to? Berarti kudu Mas Rema iki to? Mas Rema. Karo Mbak Lia minimal 3. Lah nyapa kok kudu 3? Lho kuwi nek tujuane Tujuane apa? anak 3 wis sok ben sing ape bahagiakno awake dhewe niki tenanan, Pak. Oh ngono. Nggih, sing loro kuwi mau di sekolah sing dhuwur sing pinter. Ya. Sing siji digoblokne. Duh.
Iki wong Iki sesat iki. iki wong tua sesat, Pak. Wong tua sesat. Ora Piye-piye dipinterke kabeh. dipinterke kabeh dadi wong sing apik. Keliru. Ah, kalau ngomong itu pakai logika, Mas. Lah iki kurang logika piye? Awake dhewe iki rumah tangga saya tuwa lho. Iya. Iya ta? Iya. Nek wis tuwa, apa-apa ki kudu disediani, kudu dipapakne. Iya. Lah nek wong telu mok sekolahne pinter kabeh, kabeh berhasil tugas nang Jakarta, tugas nang Papua, soe tugas nang gone pemerintahan pusat. Iya. Lah awake dhewe wis tuwa, bingung lho, Dok. Heeh. Iya ta? Nanti itu anak-anak kok gak enek mulih ya ora? Ora nek sing ngopeni. Lah iya sing loro tok dipinterno ben dadi pegawai. Oh. Sing siji digoblokne kuwi butuhe ngunggoni awake dhewe masa tua. Si aku takon. Heeh. Kowe ning keluargamu ki dulurmu enek pira to? Telu. Enek telu to? Iya. Kowe terus Ya aku ngguri dhewe to. kowe guri dhewe. Lah sing loro padha ning ndi? Wis nang gone anu kejaksaan juga. Oh, kejaksaan Ini coy nang Polres ning Polres. Rembang. Sing nomor 3. Aku. Kowe sing nang omah ketoke. Hmm. Oh, ya bener. Nggih leres, Pak. Leres, omongane ki ambeke wis leres, Pak. Sing goblok dhewe niki. Kowe iki berarti apa digoblokno ngantek entek ngamek bumi telas kowe digoblokno kowe. Berarti termasuk berhasil. Sapa? Wong tuaku. Aku ki lah yang digoblokkan. Mulane ta wong Sok ki nek aku dhewe. omong sak omong dipikir kok omong kok iki jenenge senjata mangan tuan. Iki kita guyon ning asline tenanan gawe sing akeh ya Mas ya. Ya wis sing akeh, wis sing akeh. Ngono. Niki nggih paling gak awake dhewe paring panglipur dalu punika nggih Pak nggih. Ana gamelan, ana musik. Nggih. Guyon paring kena, Nggih. gojekan, Nggih. tetebanan. Nggih. Terus ngendikane wau jenengan iki napa leres to Pak? Apa? Mangke limbuhan didawak-dawakne. Heeh, rencanaku liburan nanti. Angsal pesen keng pundi to Pak niku? Ah, kleru. Tapi Wong wau pesen kalih kula mboten ngoten. wis Mas Dodok, Mas Komet, mangke limbukan mboten usah repot-repot, gampang wae. Limbukan mangke rampunge ngantos sak jegleke listrik. Nek niki pun jeglek, mangke awake dhewe rampung. Lah mbok saiki jeglekne ngono ya. Ayo golek sekring ngono lho kok iso. Menghibur. Ora, nggih sak madyane. Nggih sak perlune. Menghibur kangge temanten kekalih wong nganten anyar iki nganten cek anget-angete to Mas. Dijek romantis-romantise Pak. betul. Saestu. Heeh. Terus niki terakhir Mas nganten Mbak Rema apa Mas Rema kali Mbak Yulia sampai nek bina rumah tangga iki usahakan sampai nek maringi panggilan kepada pasangan itu panggilan yang mesra. Nyuwun sewu. Contone kula mawon, kula lek kalih bojo kula niku panggilan mesrane kados tiang-tiang luar-luar Mas. Dadi bojoku nek nyeluk kula nyuwun sewu Pak. Piye? Bojo kula nek nyeluk kula Abi. Nggih, Wah. kula nek nyeluk bojo kula Umi. Kula mantuk saking griya ngoten niku tok assalamualaikum Umi. Kono yen jawab Bojomu jawab. Abi ngono. Ini sampean ya percaya, Pak? Gak percaya. Iki kulo wae ra apal kok celukane api, umi. Oh, alah potonganmu. Kulo nek rapal piye kene ngaji ya tenanan. Aku iki jane isin lho di Mesra, hadapan masyarakat Babatan dan sekitarnya. Isin kok budal. Mau dirasani lah butuh kok ya. Dirasani piye? Dirasani lho, dodoke kae to ya ampun. Wong adek gak urut ngono ki dere. Kok ora urut iki? Ora urut. Gulu, awak, sikil lho niki urut. Urut. Nggih. Kula nggih urut. Lah niki bar kepala kok bablas awak, gulune ra enek. Ora ndi gulu. Duwe. Ndi? Iki gulu. Oh, gulu kok rekoso ngono. Rekoso piye to? Gulu mbok tuku sing dawa ngono. Gulu apa? Gulu banyak lho kena. Gulu Banyak banyak. guru karo lae kok sing dibetake. Wah, nek diceluk penak Pak nanti gulu ki. Nek komen. Dalem. Lho aku nggih ngoten Pak. Lah niki kula. celukan, Pak. Dok. Dalem Pak. Sawake. Iki paket apa dadi kepala bablas awak. Pancen kula niki menungso sing katan gajah. Nyapa to? Kowe kok kalah gawe emosiku to. Oh niki menghibur kok malah emosi. Menghibur. Enek kok saya ngwiri to Pak karek organ tok. Soale piye to kok awake dhewe iki kudu enek manajemene. Iya, iya. Nyanyi kanggo temanten Mas. Oke. Nganten anyar ya nganten lagu-lagu sing wis terkenal ngoten niku. Oke, lagu mesra paling gak lagune sing cah gaul. Duhai Three. Apa lagu Kanggo nganten. Lagune piye, Tri? Luar negeri lho to. Lho, Pak lagu Kangke mboten paham. Oh, nanti. Masa Sing penting kanggo nganten. Oh, kamu ngene coba tak pengen ngomong. Oh, Three. Itu dong kan enak to. Anten. Iya. Three. kowe ojo enak ya kuwi. Enek no.
Tak tasyara ora? Trino kentrino gosari rivolo vala jeneng kedel celana mana mandel nganten tanganmu lho dipapok mesti kok sing anggur demek fresh care kok terus demek lambene kancane Aku mah nganggo fresh care kok panas kabeh kok apa Ya, ngono. Lagu ki sing genah sing apik kan yo enek to. aku lho Nyuwun Kuncine apa? kuncine anu C Mas C. Apale yo C. iki seranti kunci liyane kok ya Duhai senangnya temantin baru. Itu siapa Mas? anu ki pelok barang Aku perang-perang dino kuping kurang ndek bosok Mas. Ngapunten lho. gak apa-apa tekamu sakmono kan bosok repe Du. duhai sana Duhai senangnya temantin baru. Shalalalalala Duhai baru pengantin baru duduk bersanding. ngantene krungu awakmu nyanyi muntah Kowe padha karo nyepelene suaraku elek ngono to. bahasa omongnya gak enak suarane ngono sih Dik. Gitu Mas. Dan nek suaraku ra penak mbok ya suaramu dhewe. Lah aku wis kene wis ngerti kabeh nek suaraku iki piye. Kowe kok kat mau kok engkek sombong congkak to kowe dina iki kok. Siarno. Oke. Innalillahi wa inna ilaihi. Apa nyanyi malah nyiarno mayit. Lah jere mau kon nyiarno menapa kula salah to, Pak? Siarno, yo tak siarno to. Karo penontonnya jak komunikasi itu. Oke, baik Bapak Ibu yang hadir di sini masih semangat semuanya. Tasih semangat, Bu. Pokoknya sedaya seger waras nggih. Baik, hadirin semuanya berbahagia, Bapak Ibu babatan yang istimewa. Langsung saja tak panggilin binatang tamu yang satu ini, Coy. Binatang yang satu ini. Piye? Tak panggilin bintang tamu. Bintang ki nek cerah. Lah kowe surem kaya rawa sih. Ya kowe pasangi drop. Dopi kaya hari-hari bayi. Rikot ini artis yang sudah sangat tercemar di mana-mana. Tahu maling barang oleh Sudah terkenal di mana-mana. Yo, sama-sama kita kasih lemparan batu batako. Ada siapa dia kalau bukan komodo. Koma. Kok ning parangi spot sih di sini Mas. Iki jane Mas. Sekali ya. Yo, Kaya nang punden. yuk, Cak Koma. Come on. Matur nuwun Mas. Spotet jan bisa saged menyemangati. La ilaha illallah. Adicara salajengipun menika proposan. Mayite sae napa sae? Hei. Gal. Ya maaf sayang malah ganteng enak kintang kintang tak kintang kintang tak kintang dang ding tung tret. Maaf Arep nyanyi kok malah di la ilaha. maaf gak usah marah lah, nanti kalau kamu marah mukamu ciut loh. Mengkeret nih ya. Nyanyi ya sayang ya. Mah Bisa nyanyi loh, kok mau piye to, harus nyanyi to. iya ya. Bisa nyanyi sayang. Bisa tapi karo Karo piye? karo sinden TV nyapo. Oh pengen karo sinden. Heeh. Oke, nyuwun sewu Pak. Nika kepareng jumeneng sinten nggih? Oh, saderenge Mbak Nike. Nggih. Mbak Nike kan satu di sini. J. Ada Mbak Ova dengan Mbak Sofanda. Tak pilih sing perawan-perawan. Oh ngoten. Oh, Tasik steril. ya steril. Oke. Mas steril urung tau kejamah sapa-sapa lho Mas kok. Bisa kilo Oke. Mbak Ova dan Mbak Wanda. Yuk kita sambut ada pesinden cantiknya Indonesia. Ada Kok suarane kok cuma ora iso suarane koyo apa jenenge MC Pantura kae. Ditoto to. Yo. Bapak Ibu semuanya. Yuk ada siapa lagi, ini dia artis yang berikut ini. Presiden yang sangat luar biasa. Ngok ketoke kok gawe-gawe to.
Piye neh? Ora natural yo. Natural, kurang natural. Wis aku terus. Nek MC iki lagi yo ngono wis mengenang. Piye? Yo. Malam yang sangat luar biasa tentunya. Supaya malam hari ini babatan benar-benar bergoyang. Babatan benar-benar berdendang. Tak panggilin salah satu divanya Indonesia Show. Ada. Mas, hop. Peki MC-mu wis apik lho, kata-katamu wis bener. Lah ya, Cuma guyumu sing kedawan. kataan to, Pak? Kataan nggih, Pak. Guyu ki cukup sithik wae, sementing kata-katane. Oh. Baik saudaraku semuanya. Tak panggilin salah satu divanya Indonesia. Ada siapa dia? Supaya malam hari ini babatan benar-benar berdendang. Ada siapa dia? Nah iki abape mambu tenan. Salamu dhewe. Lah niki malah mboten natural nek Jare niki kon jenenge. sithik. Lek ngono ku yo kesidhiken to, Mas. Tegese iki aja kesidhiken ngono. Ya. Aja dawa-dawa, aja sithik-sithik. Terus? Sedengan. Oh, apa? Sedengan. Lambene kaya kupu-kupu. Baik saudaraku, saya panggilkan divanya Indonesia. Ya. Ada siapa dia? Yang satu ini tentunya spesial untuk Anda semua yang sudah hadir. Oke. Bapak. Cocok. Ada si cantik Sulastri. Sulastri gundul ngono. Siapa? Ngawur. Kan sampeyan iso bedane ndi sing wis dibojo karo sing kelawan. Oke. Siji Mayang Anjarsari, sing siji Okpa. Okva. Ngomong ngono bilang anggere. Mayang Anjarsari karo Okpa. Nggih. Ngomong pripun? Tidak kumpul kok. Kita tampilnya. Tampilkan Kan. Ada Maya, Mayang. Mayang, Oktavia, Mayang Anjarsari Anjarsari. Anjarsari. Niki bersama Mbak Okpa. Mbak Ova. Kini. Nyonto. Akeh buka sok. Menika. Mayang dan Okpa. Oke. Wis iso bedakno apa ora, Mas? So, Piye caramu? gampang. Carane piye? Caranya gampang tuh. Piye kuwi? Nah, aku wis dari penglihatan wis ngerti ya. Ngertine piye? Lah nek sing kono, Ini wis oversize. iso overses kaya pedah motor kowe iki Tahu kok iso. mesin. Sing ciri-cirine apa? Ciri-cirine piye? Ini gampang. Lek disawang kok samping. Heeh. Wis iki ketok kenceng lho, Pak. Dadi Apane sing kenceng? anu maksudnya pandangan iki. Alah duduk dukuwi gitu. Kowe yo mikir kuwi to, Dok? Iya. Ha yo padha. Ambemu. Wong kok ora ngerti Lah carane. padha tuweke nyapa Ngene lho, takon. ora kaya ngene. Wong iki secara berpikir ilmiah nek maringi jawaban ya sing ilmiah. Nek pengen ngerti ki jek perawan apa ora kuwi gampang. Carane Kowe njupuk kodhok. oh, Iki ilmu ilmiah. lah kok itu IPA. kodhok IPA iki wis diteliti karo dokter Jerman. umpamane. Umpamane kodhok jubukan kanggo sawah. Ya, Ya mau tenggene ngisore sinden. Ngarepe sinden. cah wedok. Cah wedok, nek cah wedok ki jek perawan kodhok mesti muni. Muni piye to? Peret lho. Kodhok. Ngoten Pak, nek kula ilmiah, Pak. Oh iya Nggih ta? Sik perawan kodhoke tak leh kene. Nah, Plek. Ngene. nek iki wis dibojo, Nek dibujuk. mesti kodhok muni. Piye kuwi? Unblong. Wah, sesuk mbahku tak kene kodhok. Lah muni piye? Alhamdulillah yo wok.
ngawur kowe iki kok iso Niteni perawan kok nganggo kodhok. nyuwun sewu. Nen sewu, Mbak. Lah kae lho nggonku kae. Kok rono kabeh iki lho ngopo? Oh iya. Aku wis duwe bojo ya jek apik lho. Heh? Aku wis duwe bojo ya jek apik iki. Iya. Ora blong. Iya ya. Mbok padane bojo. Ora Terus iku yo sing rawan tok. Lah iya, kowe lho paribasan oleh iki, kowe padha karo nemok emas. Lah sing kene. Kene padha karo nemok telek nek ro kowe kuwi. Ora apa-apa nemek telek teles. Apa kuwi? Masih elek ya pantes. Lah nek aku, Telek garing. apa kuwi? Wis elek maling. Lah kowe maling ora kok Mas. Aku ora maling. kok. Ora maling, umpama maling ya konangan terus. Lah kok iso konangan terus? Rusak mono gedene kok. Carane to. Oh. Lah nggih. Lah ndelik apa ya ora? Tunggale jeneng. Dalange melu. Jenengan cucuk. Bar maling umpama lho. Ya. Maling. Jare aku maling. Yo, terus digoleki wong, Ya. ndelik. Hah. Mesti wonge ngerti wong krungu kok. Ngerti krungu piye? Ora ngono sih. Makane olahraga. Saiki wis malih ora ngono. Nyawa. Waduh, babai. Babi. Ora masalah. Babi ndah sementing pasanganku ayu. Selamat malam, Mbak. Selamat malam. Boleh kenalan enggak? Boleh dong. Namanya siapa? Okva, Mas. Perkenalkan aku Aldo. Oh, Aldo. Kowe lah Iya. diapik-apikno. Bagus banget namanya, Mas. Iya, Aldo itu panggilan. Kalau asliku Kevin. Oh, Kevin. Iya. Oh. Anu ya. Panggilannya Bagus S. ya. Oh, S. Ya, espes. Espes iki kalau dhuwur kok espes. Ora usah melok-melok Ora, ora. kono, kowe kenalane ambek aku. Iya, Yo, aku kan wis kenal. pasanganmu urusi yu aja ndradas to makane tandurane kancane Lah, iki kok. iya. Kowe kira wedhus ya? Di Ova, Iya, Mas. enggak masalah ya kamu berpasangan dengan aku. Enggak apa-apa. Apa sih kalau dilihat fisik itu enggak bisa. Yang penting kan hati kita. Iya kan? Matimu bosok. Yang penting tulus ya, Mas ya. Apa iso mesra? Lah kowe tenan umpama dadi omahmu tak buang. Ya nyapa? Ora ikhlas aku. Tenan aku. Kok iso lah ikhlas? Mungkin no. Sing atine bosok ya Sakne lho matku kaya Mbak Ova ki. Dipikirlah urip pisan nang donya ya mikir milih bojo ya sing ayo. Si Tarji. Apa? Suwe-suwe kok gatel kupingku ji kowe. Ah kowe berarti urung ngene kok cirine inallah mak sopirin. Iya to. Aku biasa. Ya Dik iya. Heeh. Ayo Sudah berbuat sudah, ya. Mas. Sing sabar, Mas. Ya sepurane Dik aku terbawa emosi, Dik. Iya. Kuwi ketok kok dielek-elek kaya ngono to, Dik. Oh. Tapi sampean sayang to. Sayang aku. Kuwi lemu ketoke mergo nesu terus kuwi yo. Melembung awake. Oh lho kowe blempuk. Kuwi gara-gara kardi. Kardi. Aku yo ngerti no. Kenalan Dik. orang dalam. Gak apa-apa ya, Dik. Ya aku lemundah gak apa-apa ya, Dik. Gak apa-apa, Tapi kan Mas. sampean gak ngerti. Aku ning kene dagelan, aku ning omah naik camat kan gak ngerti. Iya. Aku ning omah duwe dam truk loro kan sampean gak ngerti. Heeh. Wis to sampean nek sida karo aku tenan tak mulyakne, Dik. Tenane ya. Walah tenan. Janji? Janji. Oke, Mas. Janji. Janji. Minum jamu sambil diitik-itik. Opo? Iya. Ya. Cuma kamu, Dik, yang paling cantik. Aku gawene ngono kuwi to. Kenalan apa ora karo aku? Ora tau Bojo bocah. kenalan lho. Ya awalnya kan Awake dhewe. kenalan. Lah kuwi kenalan kok. Kuwi kenalan nak lagi ero. Nah, dhewe ya lagi ero lho etok-etoke. Lah wis suwi lho WA-mu lho. Wis tak anu. Ya apa? WA-ne tak save. Tak save. Ngono lho. Deva, Dalam, Mas. satu lagu, Dik, buat kamu. Ya apa itu? Ya biar hati kamu terkentuk. Ih, Terkentung. Terketuk. Oh, terketuk. Ngapa awak dhewe pian kepethuk? Nah, semiso iki lagi. Biar rupane. Ora usah kemaki. Nyuwun sewu lho, Pak. Iya, iya. Iki sithik-sithik kula sombongke to, Pak. Yo jenenge wong iso kebisaan lho. Kok iso ya potongane kaya sentolop. Sokle tuwek meneng ya. Nggih. Dewe iki lho, Pak. Angger perlu kendang koplo kok terus polahe ra kaprah. Iki lho urusanku nyapa kok terus bablas gethuk. Jene kok sampean to, Pak? Wong-wong tuaku ae bingung aku angger kendang ya kaya ngono kuwi lho, Mas. Kowe nyanyi apa kuwi? Lha iki nyanyi Sing guri lho piye? Heh? Sing guri-guri ya? Sing guri-guri mak. Dari wong tuamu wetone ora kathok. Kato asal. Iya.
angel lho gelem wong tuwek ra ndisin. Lah kok sadar nek kowe ra duwe isin? Aku ini. Nembe niki lho Pak Komet sadar wong tuwek ra duwe isin. Kowe ngono kuwi Wah, didelok. para tuaku lara untuke tak banyoli ya. Bocah kocrok iki bocah iki marang tuwa lara kok dibanyoli. Lah salahe wong lara untu saking goblok-gobloke wong lho. Lah nyapa? Lah coplokno kabeh ya ora duwe lara untu. Apa lara gusi paling ya ta? Ora nek dahar piye? Eh? Nek dahar piye? Moto sesuk teko nggon. Ngomonganmu. Ayo, komen aja kalah. Ayo. Suarane karo kino. Ayo, ayo. Oke. Ayo, Mas. Mas. Sik. Ya, get sampean nyesel to kuwi. Sik. Kok wedoke sing gak kelem to. Oh, mesra, Pak, mesra iki. Wong sing wedok ya menel ngono wis. Yo ben to lah ngopo-ngopo. Cik. Andai kau tahu aku mencintaimu Kok sing lanang sing diputeri piye kualik celok. di dalam Oh alah. hati. Seneng ya Mbak di dolanan kekean seneng ya Mbak. Sumpah nemu tenan. Ora sayang. Telah terukir indah namamu. Aku takut kau meninggalkan. Aja gelem kawan. Awake dhewe. Ada ya sih. Aku Kok iso tanganmu kok nyandak ngene iki? ya mesti tangan. Iso ya Alah, jajal ngene driji iki kok iso. jempol kabeh, Kok iso ngono. tanganmu? Jajal ngene wani ora. Alah. Ya toh, ya toh. Eh? Aku iki nang rono, Anu Mas. aja ngono Dik, aku tau ngono asam urat kok. Asam urat apa patune wedi ya rek. Wedi nyapa? Wedi turu teras. Aja mbok omong ning kene. Aku mbok pangku ya kaya tuku kursi. Lah nyapa? Lah kowe kaya sofa anu potong. Kowe tak buktekno Dik. Ayo cek. Endi, Cek, cek, jajal. cek. Ayo muter. Set. So. Bet. Ret. Set. Bet. Oh. So. So. Weh, aja dua-duar. Aduh. Pak. Iya ki. Kenapa ta? Dadak mumbul bareng iki nyapa lho, Duk? Saking semangate. Iki tak kira cawe wedok alus tiba yo biayaane. Alhamdulillah. Alhamdulillah piye to iki? Wis saking sayangku lho, Mas. Untunge- Ngono kuwi, Mas. Yo bojomu ku lho gragas terus yo. Gak ora apa-apa aku lho kuwatir awakmu. Lah nyapa? Aku lagi eling nek awakmu wis aman lah, jelas aman. Umpama teko dawa, teko kene tes. Ongko. Ya apa ya? Tak pijeti Mas loro to, Mas. Apa nek loro ki Pijeti ya. Bokong lho. Sampean ngrasakne nek teng ajeng debok mawon. Napa? Sampeyan teng kene rekasane pupu ki mok tekan. Pak Kangko apa wani ora wani. Lah nyapa ora wani Pak Kangko iki wong lanang pimpinan keluarga, Mas. Enek keadaan apa siap nggih Pak nggih? Ora. Yo ora ora wani. Kowe ngerti titenane? Dalang ki anggere ngejak bojone wis gak ngarawani piye-piye. Ya sendika dawuh. Kowe tak nang kene-kene. Oh, iya. Aku anak sapa? Iya. Wis sanggeni. Atasi. Atasi. Nah, nek omah ya gak Piye? tukun LPG, Mas. Nggih. Oh, wis ngono. Pasangno sisa ngono tak pasang kebledesan. Pasane wong lanang rasa kebledesan ya. Ayo diselingi tembang nggih, Mas. Tembang. Tembang. Ya Pak Ayo. Mundul. Napa Pak pamandika pun? Mereka saking Pak Dargokos saking Desa Kandangan. Nggih. Awi. Dari Pak Joyo Sudarno ingkang kala wingi tanggal sekawan nimbali kula sakonco. Alhamdulillah. Bapak Tresno kalian kula lek barang angkat kula niku kudu dadi dulur. Ah, nggih, kedeng ngoten. Saking mriki ndang mriki Leres. nyuwun tembang kalih menika. Napa tembangipun? Ninggal katrenan kalih caping Gunung Jengleng menika wonten bebungah gangsal 100.000 kagem Pak Kangko. Enten Pak, 500. Aduh, iki dalang ra jujur iki. Wong diparingi 500 kok medun karek 200 to. Kok karek 200 piye to? Lah tulisannya pira? 500. Kirang 300 lho Pak nggih. Pak Kangko sing ketone lho, Pak. Kurang lho, Pak. Aja kaya ngono lho Pak Dalang. Aja kaya ngono. Sampeyan sebagai panutan disepuhke. Wong kacek 300 sampe gawe ya to awake. Nyuwun lagu kalih tinggal katresnan sampun gunung saking Pak Dargo matur nuwun niku wonten arkot dan salah. Lah, niki kali 100 jiro lu. Berarti kurang 3. Sumpah.
Alah mboten apa mboten nek pas tengah njuk jenengan paringi sing 300 nggih. Nggih. Orang puyaku nyekel 200 kuwi. Kak wis cep wis. Kowe kok modele mbok patekno. Lowon sewu ki 300, Pak. Estu. Orang paling mau 200 kok. Apa lho jenengan sing jujur lho, Pak. Kok malah miso. Kok malah dipisui to kula. Kula namung apa kok. 200 kanggo apa lho? Pun, mboten sak dipikir wong jenengan tanggapan laris 300 ki apa to Pak? Ndang diparingi mriki. Diparingi mriki. Apa lho jenengan kok modit men. Kene. Monggo, mriki. Mun sak tase mawon. Walah, Ya iki lho, mau sangu. wong lanang nek Terbukti to. wong lanang nek wedi karo wong wedok ya sing ngene iki. Iya. Sangu budal kene Solo 50 100 ngono kuwi. Nah awake dhewe gak ya Met ya. Yo Kene podo. nurut. Podo. Ayo monggo diparingi tembang. Duh. Kurang-kurang ya. 200 tak tambah iki. Nah, ngene lho. Iki jenenge Weh. keadilan sosial bagi seluruh Indonesia. Sampeyan Swadaya. setunggal, Nggih, sampeyan terima setunggal. kasih. Makasih. Nah, Tapi lah aku to. aja nane sisa. Wong lanang kok sembodo jare Mas nganten mau kudu njaluk apa tunggakno. Kaya aku ngene lho. Lho, los. Lho. Lah terus Duh. lo oleh apa? Oleh apa? Alah wis ora melu duwe dhuwit kok mikir. Ngantek lho. Mas iki kurang, kae lu 300 aku 200. Lah, ayo tampil Tuh, satu. tambahin Aku satu. ki wong lanang sembodo, Nduk. Iya, sembodo jang. Matu utang 100. Gak iso. Utang 100. Sanguku pres ya. Engko medun tak balikno. Lah lah apa bolak-balik omong ngono. Jare cinta karo aku. Aku ki cinta, Dik, tapi Lah nek urusan iya. duit ki nek gak utang bank angel, Dik. Oh, alah. Satu Bang ndi sing percaya karo kowe? Lah nyapa nek ora percaya? Namamu nanti-nanti kok. Iki gara-gara dodok kuwi lho. Jane ora perlu tulisan. Tak boy. Padahal kok sing nomor 300 kula. Iki tengane gawe. Bae napa niki tembange? Wonten awan ninggal. Ninggal katresnan kalih capek gunung. Anjir. Enggak, Mbak. Sampai gunung sik mun ninggal katresnane nduk iki yang sari diri. Ha nggih. Capek gunung nggih. Saben bengi. Nah, ya. Jengleng kula riyen. Sing jegrek wis sik. Jegrek nek dhewe-dhewe lho. Ora kene jegrek nek tanggane. Digaris. Pok kuat mumbul. Ya carane wong lanang ora kurang akal, ora kuat mumbul tak dongkrak to. Cis. Ya, lepas iki. Ayo, Dik. Saben Aja rungono omongane tangga, Dik. Terganggu pasangan. Biasa Mas, biasa. Terus kadung begairah. Saben bengi nyawa nek nyawang ki lho biasa wae wong bojone ning kene kok nyawang tanggane kaya ngono. Kowe mung gak metu to, Dik? Ngiler metu ning ndi? Tak kira blonjo. Aku. Lha iki jeneng wong lanang mata keranjang yo bojomu kuwi. Iya. Tak trimo. Trimo lho, sing trimo. Ya Dik aja guyu Dik, iki serius Dik. Iya Mas, maafin aku ya. Ya apa-apa. Apa? sih? Jeprono Mas, jeprono. Oh, alah ora mendino. Bojo ngono Ora, ora. Bojo ngono rambut jagal, Mbak. ngono lanang kok duwe aji bakal bisa kaya aku. Berarti jenengan nggih sami. Jenengan kok malah ngaku. Lah iki ketae babi minat gagah ngene iki. Lho ki mau kami susu kok gak biji. Kowe dijak live TikTok. Pak, live. Ini Bang. Bojo turu. Ayo, Dek. Nyawa masuk pentul sing itu. Mentul bobote kelebihan sing lanang. Aku kok koyo lindu ya. Aku mumpul kene kok malah jendul. Kayak trampolin. Piye Dik rasane penak apa ora? Mendel-mendel Mas. Kuwi mbok jenggleng mumpul teko lho terop. Lah, Tuwipis. Bapak, keluarga enteng-entengan kok. Apa anak keluarga kok enteng-entengan dene? Tegese ora neko nih. Ayo. Ayo, ayo. Oh, urung. Urung-urung sik to. ngetes. Ora mbambol wenclok bledek wapok iku kok. Gede kok mencelok. Yen memaja among kanu
kaya pentil muser ta medile. Puting beliung kok pentil muser tak Aku merok kapok. cah Jawa Timur. Puting beliung, muser Iya, iki iya. pitung puting beliung. Iki nak tak Nek pesen. ngombe obat aja kakek. Aku wis kadung semangat tok, Dik. Ojo. Aku ngger mangan yang ngene. Pasanganmu apik, Mas. Bijol. Lho aja aja. Gurih kene kok. Lek semangat lah arep dijol. Aku ndelok-ndelok keadaan tangga ngono lho. Ayo, Dik. Nanti Ning pasar babat. ya iki to jemblenge. Ralat ya, Mas. Gak apa-apa. Wae. Weton. Aku malah koyo pitik anyang-anyangan to. Genep setahun bojone sabar, Mas. Ora apa-apa, sementing sampean ngrasakno penak, Dik. Iya, Mas. Ben wong lanang sing sengsara ning ning omah aja sampe sengsara. Oke, Mas. Aku ora tega nek sampean keloro-loro. Makasih lho, Mas. Keluarga kentir. Setahun nih bojone kok. Samper ngene, nang lagi. Nek sak menawa gudine. Lah iya nada sak ngono gedine. Mbok diet. Pancen musuh keluarga jariman iki repot. Dari mana untumu? Matur nuwun lho, Mas. Kuwi tanggane bareng. Mas marai mbok tekane kene lho Mas tak kowe enak kok. Matur nuwun, Mas. Kowe ape nyolong laku kowe? Ana wong ngene tok rada to. Lah ngene Cak, ini kan sakit. Lah iki kendangku wae aku nyapa kowe melok goyang. Sing goyang sapa? Aku mau. Aku mau kukur-kukur. Entong kowe kok lobah. Aku ini ngimbangi pasanganku, pasanganku nyempelok goyang. Kok nek gak padha goyange ora teko nggon. Ya wis. Opo kok. Ya. Panas. Oh.